Waduh, posisinya neng jalan Trabasan, jalan pintas ya, Watu Jago Ngawi. Watu Jago Ngawi, jalan Trabasan ya, jalan alternatif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat. Ini acaranya bandang lagi. Jadi bandang dino iki wis diawiti mulai dek wingi sekitar jam 2, tapi burung rampung dilanjutno dino iki. Mumpung cuacanya lagi cerah gitu. Cuacanya cerah, langit cerah. Terus backgroundnya kuwi Gunung Lawu, kita sawiti. Gunung Lawu kita sawiti. Backgroundnya gini, kaling-kalingan tebon teman-teman. Oke, selamat menyaksikan bandang jagung atau ojek jagung. Para sopir-sopir bandang ini lagi pada sarapan nih. Mbok entuk perang jalan, kita perang jalan mas. Lagi pisan wis pada sarapan jadi utamakan sarapan, tapi duit nomor 1. Nek mangan ki ora oleh duda-duda. Kata-kata hari ini mas, sing tukang bandang iki. HP-ne lah kuwi lho, sarapane korbane HP. Yo, walah, motor anyar kae lho. Pesenane sapa liwatmu? Guys, mulai mangkatnya yuk, bar sarapan, buat diisi amunisine berangkat. Iki lho rek, dalane bekas wong bandeng. Panas sih, mulai panas nih. Jadi bekasnya wong bandang liwate dalane berliku-liku ngene iki di tengah kebun jagung ya. Jadi dia itu teratas. Pokoknya kita telusuri ya jalannya kayak apa. Itu loh suaranya. Wah, lagi karungan nang kene sing akeh lho. Nah ini teman-teman, ini karungnya masih kating gelimbung. Yang diusung itu ternyata yang jaraknya lebih jauh lagi sebelah sana. Kecar loh. Cek horo-horo nih. Cake. Takon ndi wong bandang wong lek. Sampean gak bandang, bagian mek. Wah, lalik pri. Badane. Apa le? Gua aku arep ngenteni wong bandang, walah gedang nek medeni wong e. Gedang. Kok sawene teko kene wis anu. Arep ndelok wong mate sik ya. Sik, suwun. Lah iki teman-teman, ini jalur. Aku malah rong tak adai jagungku. Posisi jalurnya seperti ini teman-teman. Jadi jalurnya ini memang di tengah kebun semua dan medan jalannya yang enggak rata ini teman-teman. Ya kalau rata ya aku melok bandang. Oke teman-teman, ternyata daerah sini itu kalau saya lihat di Mbah Google itu Bojonegoro bagian barat daya ya. Bojonegoro bagian barat daya. Jadi kulon persis juga enggak, kidul persis juga enggak. Tapi istilahnya itu pojokan yaitu Bojonegoro bagian barat daya. Apa kuwi? Nah ayo. Awas ana motor liwat ke lho. Motor liwat awas, entek bar. Wah, mek wis rampung malah. Awas lho.
rampung tenan, Mas. Mbok gawa mulai. Berarti wis garek ngusung tok kabeh ya. Oh, alah. Piye kata-katanya hari ini? Kata-katanya panas pol. Jadi gini teman-teman, tadi sebetulnya pengen tahu pengambilan jagungnya di lahan, tapi ternyata sudah rampung. Rampung deh, rampung. Lah sing bandang niku dereng nggih? Sing ngojek dereng rampung nggih? Oh, nggih nggih. Daleme pundi niki? Cetokan tahun. Berarti rencang elek pri nika? Nggih nggih. Ibae pun rampung ya. Ayo ber. Ya lagi malah ra nggo apa-apa iki. Wes. Ora nggo apa-apa ora ngetril. Proses pengambilan jagungnya itu sudah selesai. Jadi ini tinggal ojek jagungnya saja. Kita saksikan ya teman-teman video ini sampai berakhir nanti ya. Lagi, aku ngenteni kae kok. Ngenteni tukang ojek. Ngenteni tukang ojek lho. Lah nyapa lho ndelik-ndelik lho. Yalah. Rara. Di sini lho apa? Hei, ora rasa isin. Rampung deh. Rampung. Wahyu iki. Lah aku wis garek ngenteni selepi. Tak kira rampung apa pengen ronak. Merungsung nang tengah padha meki ngono lho iki. Ndang ayo. Ber. Enek sing kena kamera iku ndelik ya ana. Dadi jenenge wong ya ana sing alergi kamera barang. Sin jirine. Oh, rono parake jikoe. Parake rono. Wes mbah pokoke suarane nang jero ora ketok. Ora ketok. Padha menjero. Pokoknya nggak nang jero ora ketok. Ora ketok. Ayo. Tenan. Nah sing kono mong cah. Woi. Nih gak menak ngusung-ngusung sedak ndang entuk akeh. Kayak naya ya. Nggo garek nayoe. Sing lempar kamu iki karo dret ae. Lah. Iki lho posisine pengen roh asline ojek jagung nang jero. Iki jenenge Mas Genjes iki. Iki termasuk fenomenal ning daerah Margomulyo iki. Mas Genjes. Barange ra ketok, barange. Kuwi. Ora enak lah, ana ra golekno. Ana ra golekno. Ya ya. Akeh. Tunggale akeh. Lah kuwi iso munggah benek sapa iki? Kuwi kok iso munggah nang ngisor kuwi. Sapa kae? Bejo.
Ora ketok ki lho. Hatinya tukang ngojek jagung ya seperti ini nang jero, nek pengen ngerti. Mantap. Pokoknya pejuang rupiah pol-polan iki. Sing gedhi di liwat-liwate aja. Tuwek barang kawak iki tetep ada loh. Yuk mainkan. Asya. Ayo sini gas. Tene lho. Piye, Bos? Piye? Ora piye-piye. Ya. Kata-katane lho. Adus keringet. Adus keringet. Piye komandane iki? Piye iki? Sumu. Ya wes ketok wes, sip. Laut berarti iki. Wes dikukuti kabeh iki bose ora duman bandang iki, ora duman ngojek. Jar melok ngusung kae kok ngusung. Lah nek melok ngusung piye wing ora glowing? Lah ya ngetonge kelo kok. Wah, katut ketung. Yo wes aku. Tiwas ketut ketong. Bose mau mbayari lah engko. Leren ngombe wedang sih. Melok nyampur iki. Paling ya wis enek pirang atus lah iki. 1, 2, 3. Kliwat lah, Yang. Ngedake 300 karung ya. Aku tiba melok nang kono lho. Mek nang ndi desa. Iya. Tak.